Asik. Adi goyang Asoy. bersama Adi goyang sinar budaya. Ayo lo, teman-teman kita bisa berjoget kembali, hilangkan rasa lelah kita. Seharian kita kerja. Cokek dek, cokek dek, cokek dek, cokek dek, cokek dek. Om Sutre. Kalem sayangku. Aku di kene. Siang watoro ratri matur suwun masih. Emong eling manis ngati. Setiaku pengen duweni marang sang Tiasu Lasmi. Yo kanca-kanca Gandusari matur sembah nuwun. Dan biru bulan dadi saksi ubayane datan balenjani janji sebaya bakti sebaya pati. ayo mas karo joget mas. Antar bangun. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batenku. Wong bagus Priye? rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna. Senadyan Iya. nyawa ancet saka Iya. raga wis tresna rapi pisan. Oke, ada lintang asmara. Iki untuk sawer lho, Nduk. Kowe njaluk ora? Nggih, Makan aja mulai. setunggal malih. Wis tok kasih lho. Pemainnya yo gelem lho iki lho, Mas. Malih. Ayo. Eh. Siang patara ratri emong eling manis ngati. Setiaku pengen duweni marang sang Tiasu Lasmi. Yo Rasa kangen kang limputi tos bulan dadi saksi ubayane datan balenjani janji sebaya bakti sebaya pati. ayo lembah karji Asoy. asoy. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batenku. Wong bagus satep rasa atimu tresnaku tulus jroning Ya, rungokno. kalbu. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna. Senadyan nyawa ancet saka raga wis tresna ra bisa dipisahna.
yen wis tresno ora bisa dipisahno